Dering-ering <gadang> ya muring ki apa wong sik ngendegane kanjeng <coughs> Nabi. Sifat wong iman iki gampang muring, ning ya gampang ilang, ngene. Ora muring terus wis 40 tahun isih muring. Lah iki jenenge ra imane nek ndi kuwi. Muring ngin muring terus ilang. Ha ta? Mulane kanjeng nesu ya nesu ning paling suwe 3 dina, nah, kan ta? Nah, Saramu punjol saka 3 dina wis nesu, jo. ana dah jane pareng suwe soko nek semenit rong menit terus mari nesune iku ngaten yo aja tinggo dasar pamenak ana apa-apa nesu sik omahe iman iki kepepete anu wong iman iki kepepete nesu iki gek ndang nesu ning wis rampung len ora kena dendam, ora kena dikuciri sifat jahiliah. orang itu harus mudah memaafkan kesalahan orang. lain iki boleh nesu, boleh marah tapi bar kui iki terus wis dimaafkan jenenge wong jenenge ya kabeh iki Nabi Adam secara fisik, secara rohani ya kabeh iki tetak Kanjeng Nabi, kabeh ya sedulur. Ngono lho, ono salah, ono kae dadi kurang ajar, ngono kae, tak e hawa nafsu setan godoh, lo, jadi no? mungsu itu tuang gue, mungsu itu setan nih mau, mana itu, masa ake karena setan, suwe suwe dipahami difahami nggak tadi rawa dendam, ada dendam pena, ini dendam nih rapi nih unak unak neng hati susah deh, ngerusak deh. Jadi nak di nak kelemak lumi itu niku, kelera kelerune nengersane gusalah niku ya terus dimaklumi di,